Rikala semono dening Muhammad Rahmadi Ratulisa. Kala semono aku bareng bapak menyang sawah nyambut gawe esuk temukane sore. Kabeh mau dak lakoni abot-abote ben iso sekolah nganti sak tutuke. Bapak tansah nganti aku kanthi laku lan critane. Dikancani ibu nyemangati lan ndedongakne. Muga-muga sesuk kowe dadi wong sing pinter, sing apik ngabekti marang wong tuwa lan negara. Rikala semono bapak dalah ibu tansah nduduhake dalan sing bener, dalan sing apik, dalan sing becik. Kabeh mau supaya besok uripku dadi migunani maring keluarga, masyarakat lan negara. Jejibahan amanah tansah tak lakoni kanthi laku sak critane dening bapak saha ibu. Tansah nglambari kanthi donga. Alhamdulillah donga bapak lan ibu tumus nganti seprene. Muga-muga aku dadi anak sing dikekarepke bapak lan ibu, tansah iso ndedongake bapak lan ibu neng donya nganti temangkaning akhirat. Mugi-mugi Allah tansah ngijabahi. Amin ya rabbal alamin.